nginian. Eh, kok ni rumah ni kak nginian arek iki. Nek ni rumah ni ngono mesti pinter. Arek gablek kaya ngono. Kan iku mulane arek wis ta. Tanganmu ndek iku apa kan. Eh, sik ini rusak apa bebekmu gak ngono kok iki. Dasar arek kok tuturane tambah suwe. Angel, angel tuturanmu arek gablek kaya ngono. Kan iku mulane arek wis ta. Agam lapar baru nak.